Halo, assalamualaikum. Selamat siang, Lur. Aku ki dino iki gak masak. Pengen mam nasi Padang, Lur. Nasi Padang, tapi jan lah nasi Padangnya api koyo ngene iki lho modele. Koyo gunung. Oke. Tapi lawen ndok ya, Lur ya. Ndoke gedene koyo ngene iki lho. Iki lho. Ning ngene iki rata murah, Lur. Nasi Padangnya 12.000. Rola sewu tapi lawe sambuh ya nih, doknya sambuh gede nih yang ini kita lur. Entah apa lur ya. Nasi Padang dino iki pokoknya nasi Padang iki lho. Serake tok wisan sampean. Ki bunge, ki jangan bung iki. Bung iki apa? Ngerti gak lur bung iku? Bung iku dari bambu muda. Bambu muda namanya rebung. Mamsik, bismillahirrahmanirrahim. Godhonge telo. Lek nang daerah ngono aku lho godhonge telo iki lek masak iki ora anger. Sego Padang tapi lek masak godhonge telo iki anger. Nang godhoge iki kurang setengah mateng, ora sampai mateng, berarti kriak-kriak-kriak sik. Atos ngono kalau kaya godhong telo tuwek. Ya, si atos. Ini harus makan piye jere. Menggodok-godok telo atasnya yang ini. Mbok yo rotok empuk dedek ngono. Ben kena dipamah ngono lho, Lur. Ndok e ambu. Ya wis ngono ya lur ya. Tak entane lek Padang dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.